abang biru lampune disko. Awak guru mikir pucuk loro. Bojo sing enom jaluk disayang, sing tuwek wegah ditinggal.
Winar Bukatur. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karhayon kawulujengan rawuhipun para tamu duwin pangombyong Besang Sutrisno tumpak ngagrong gladak sari. Kawulujengan karhayon pinanggih rawuhipun mugi kunturipun samangke amin Allahumma amin. Miyak sepining swasana gumlaring budaya Jawi campur sari kang kepareng sowan TJ musik mijil saking taring Ponodoyo Cepogo Boyolali. Kadi pangarsara ku Mas Triyono Kedip jangkem nyawiji kalian Kiki Kreatif Video Elino Audio widuwati kang kepareng sowan wonten ngarsanipun pertama saringan TJ musik Rengganis Solo. Makani TJ musik campur sari nuwun matur we'll be right back.
nuwun adik-adik. Nggih. Kuwin Mas Suncek lenggah rumiyin. Lajeng kepareng parisuga sawetawis wonten karsanipun para rawuh sinambi anjerengi adicara adat ingkang kepareng lumampah. Setunggal bapak setunggal widuwati kasuwanaken hanjeling ing pasamuan para tamu sinambi lenggah kanthi hamilaken wanci wonten ing keluarga ageng ingkang kinurmatan ingkang hamengku gati Bapak Wasidi sekalian Ibu Suryanti pangombyong pisan Pak Sumardi sekalian Ibu Darsih tompak ngagrong rada dhuwur kaya padha dhuwure Ririt Rengganis Lilis kepareng jengkar sawetawis TC Musik Campursari. Santai wiyo klekaran wae santai. Kemrungsung lho iki nek ra loro iki ra apa. Aku ra loro ra marem kok ya. Loro ya Mas, ben marem ya Mas. Penyanyine kokean jenenge musik sing siji dijolke rokok ae malah sing. Ya Allah kok kokean piye. Sembadane Pak Wasidi kagungan kersa. Nggih. Campursari komplit penyanyi ya minta permintaane ya sing sip-sip. Ya prawan-prawan kabeh ya. Perawan mawut perawan. Yang berbahagia Mbak Sri Utari. Iya. Yeah. Dan juga Mas Eko Widarsono. Iya. Yeah. Dongake mantene sik. Dongane. Lilis. Iya. Yeah. Aku pokoke nduk. Sapa sik? Lilis sik urut. Oh, saka Mbok Nom. Iki masalah iki wong loro iki remuk kabeh iki dongane iki ra kabul ketoke. Ora apa-apa sing penting dongake masalah kabul urane sing. Gusti Allah. Gusti Allah. Gusti Allah. Kowe sik. Iya. Menika kagem pinanganten sekalian, mugi-mugi dados keluarga ingkang bahagia mulya. Amin. Ayem tentrem menjadi pasangan dunia akhirat. Amin. Amin. Ririt genti. Mbak Ririt. Dongaku nambahi, muga-muga temantene sing putri enggal meteng. Iya, penting di bojo. Karo siji meneh. Apa? Aja ngantek pegatan. Iya, penting di ibu, di anak kuwi penting. Di anak kuwi penting. Kaya to? Duwe bojo ki nek randang di anak ki susah. Susah. Susah meneh di anak ra duwe bojo, luweh mesake. Oh ya, mosok anak ra nek pakne ngono maksude? Ya eneng kok nganti pisahan, mulo dongake manten dadosaken jodoh sing awet. Awet. Langgeng ing salami-lami. Sampai makut memisahkan. Ya, sampai makudek memisahkan. Makudek memisahkan. Nggih, nduk ulo samse. Ulo salam mantri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kok sepi ya Mbak? Nyuwun sewu niki napa nembe sami dahar? Mboten nggih. Wayahe kok ya. Tak balene sepindah malih nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iki wayahe yae niki wayahe ngelai-ngelai kok ya jawab ya Allah. Iki lho Mbak, brondong iki sarapan poro kok lemes iki lho. Iki ngirih nganten. Syukur ngelai. Kok anu ngelai? Mau mbok mie ayam-mie ayam sik ngono to. Yuk. Tak we garap mangulon. Mangulon ini ngendi? Banyumas apa apa? Ora. Anu nek yo Jawa Tengah ae. Walang kekek ya. Walang kekek yo, kanca-kanca. Iya. Sing goyang leng mesok-mesok kae. Ha iya, nek ngesok-ngesot. Radi maju ke depan. Yuk. Iki nduk iki ning tengah kene nduk. Ya dipersilakan. Yo iki ancik-ancik nduk dhuwur. Ya. Bowo. Bowo sik, Pak Ririt. Yo. Gamelan iki metit pokoke iki. Metit tenan. Nek sering dijepit suwe-suwe iki pepenak. Oh no. Aku jaan terus Thomas. Jaan Thomas ketit. Ayo, tenang ki aku yang akan datang wis bribik-bribik sana ya, Mas.
Iki tinggal pancingan sih. Tinggal pancingan, wong yo. Mbak Ririt kan murah orang larang kok ya. Murah tuh Mas Kedip. Murah, murah angger kayak pinter ngenyang masalahnya. Yo, man, paman, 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 yo, canteng jali, wong beteng. Ngetes konco-konco kumpake sepiro sing pas iki ya iki engko kan ki dom nom nom kabeh kudu nyaut bareng putung wating nyaut ya durung tapok iki lho pimpinane kuwi ngarepan sing abangi lho durung jagongan wayang bar iki bintang tamune bintang tamu cak muni suwira bedok iya ya kepiro mas ya kudu melu apa unjak oh iya Buntung Wati Yo Iki saya muni sing ndhuwur iki sebagai apa iki? Sing endi? Melodi apa bass iki? Melodi. Baleni. Malah nyerah kene kancane. Wis nduk, lambene iki jane ya obah, kok ini obah leng apa? Omah. Mamah, mamah snack. Baleni ayo. Anu, umpama nek pi dhewe ngono piye? Engko nek tak kei mek dhewe nek ramuni bareng. Yo. Putung. Dilaten, Dok. Bagus-bagus nom-nom rasa-rasa. Kene iki lek nek enek leng tuwek terus digecek kok ya, Cah ya. Kae sing tengah kuwi kae kuwi apa? Separuh baya. Separuh baya. Sing endi? Sing tengah iki lho. Tengah sing nyaron iki lho. Oh, iki lho Pakde, Pakde nyoto iki lho. Heeh, nyoto. Eh, Kang tak kandhani, tak kei jamu gelem ra ben awet nom. Takono, takono Mas. Awet muda tak kei jamu gelem ora? Oh iya, jamu nih pisuruk. Bapak-bapak kerso kajenge awet enam keluar kei resep kerso. Apa ini mau? Jamu nih pisuruk. Pengen perso apa kuih pisuruk ini apa? Kopi, susu, jeruk. Lumbal, lumbal. Malah kaya punya enak. Ngombe kuih ben awet nom. Nek nah, awet nomi rene nggonku kono. Tak kei pel. Kosek. Enten apa? Sine jero usul napa? Yo, yo, yo. Mbak wis tuwek-tuwek ndang. Konco-konco dari mana walang mencari tiga lapor.
kaduun, walang kekek hadir saking keluarga Ageng Mudo, Taruno, Karang Tarunan Dayu, Selo, Boyolali. Linda Maya, Semarang Duin Sinta, Narulita, kemarin juga saya tamis. Kreatif Video, Duen El Nino Audio, keluarga Kang Teci, Eka Kepareng Sowan, Bilujeng Siang, Linda Maya, Kalian Sinta. Ici, Sowan, Mas. Om. Iya, Sowan, Motoring Dayu. Pasugatan Sop, Pesmetu. Mungkin derek katur pari suka kujuk poro biarso, ngatasih lenggah. Ini lagunya lho. Inci. Lagu ini pernah menopong nih ya. Kira apa? Oke. Kapangku. Lah, ini seneng aku. Tapi ya lagu ini seneng ini jajah lo sih deh. Apa ya? Pokoknya apa ya? Kapan, kapan. Udah mau ih. Thank you.
pemirsa, masih dalam acara Indonesia Mencari Zakat untuk Anda. Mencari bakat, zakat mulai. Ya zakat mulai. Haban ini anak-anak ini dengar ngedol. Iya kan Daniel. Mulai tuh dit ya zakat. Penyanyi ini. Orang sama emean, bukan muhrim. Di streaming loh, di streaming. Streaming kiki. Kalau bojomu nonton, nomorku di blog loh, gak aku loh. Ya ya, demek ya, pengen demek. Pengen pesak ke. Ya wis, gak apa-apa, orang demek kulit ya kak. Kuning. Wis ya mas. Oke. Mas Uncak Sanusi, kalian Mbak Ririn. Aja jingala ala aja jing. Aja jingala ala aja jing. Aja jingala ala aja jing foto. Aja jingala ala aja jing. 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 Coba Mas Ujak. Penasaran. Sugeng siang. Iki lagu opo to aja jengki jelasno. Aku keloro-loro ngene iki. Lah ngopo? Wah, sing metuwe imut-imut lho. Lah kudune apa? Iringane kok. Aja jeng opo? Apa? Aja jeng anjing ngono lho. Anjing kuwi. Aja jeng iki artine joget. Oh, mari berjoget. Sunda. Kuwi Sunda. Iya nek keri kowe aja jeng terus anjing ngono mau. Anjing. Ngawur ae. Anjing ya, Mas. Lah suwun dipun foto sak deringipun Mas Uncek saking besan kawiwitan kasumanggaaken. Nggih. Oke, Mas Mantri. Nggih sadiripun ngaturaken waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Salam kaya aku malu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah, salah. Wis salam sik, salam sik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tak tapuk lho ini. Wong salam ku hukumnya apa? Wong salam ku hukumnya apa? Wajib. Wong salam ku iki hukumnya sunah. Sunah sing jawab. Nah yang jawab ku wajib. Nah wajib karo sunah didisikin di. Wajib. Lah iya waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya wis kono. Pes kono karepmu. Ya wong tua-tua loro bingung lah. Tuwean loro bingung to. Arep salam karepmu. Padahal kene ya luwih tuwek. Geng aturaken. Aku pokono. Kosik tori aku pokono. Kosik tori iki kaya iki. Ayo. Ayo. Eh, ayo. Nanti. Omong. Ya ini para padus ngawurmu. Engko mbok rayah meneh. Ora kono. Ndang melu bebe ati rayahi wae. Bebe kene TJ. Bebe TJ. Kowe rit, kowe iki nek njoroke uncek ati-ati. Lah ngopo to? Awake aja sirahe mah ucul mah. Ngawur. Iki wis dipen. Nggih ngaturaken wilujo siang, wilujo sonten katur sedaya para tamu kasampun keparang rawuh. Iya, Mas. Ngapunten derek gladi wanuh kalih kadang-kadang TJ. TJ iki ngerti telur jahe. Telur jahemu. Tiang Jawi. Tiang oh, tiang Jawi campur sari. Nggih matur suwanuwun ugi kagem keluarga ageng Bapak Wasidi. Sekalian ibu ingat sampun nimbali maring rezeki. Yeah. Mugi saestu berkah barokah Mas Mantri. Amin, amin. Pikantuk leliru ingkang langkung kathah. Amin. Mugi sabibaripun kagungan derajat. Rezeki sempulur. Amin. Usahanipun tambah ngrembaka kemawon. Amin. Nggih matur nuwun, Pak. Donga ugi katur manten. Nek manteni. Yes, muga-muga ki dados jodoh ingkang sejati. Amin. Nah, jodoh sejati kuwi. Aja bojo ning jodoh. Jodoh. Yen jodoh ki mung siji, yen bojo ki iso pirang-pirang. Iso pirang-pirang. Bojo kono, bojo kene. Iya, ora oleh. Jodoh mugi saestu dados pasangan yang saling melengkapi, menerima kekurangan satu sama yang lain. Mbak Tari, sekalian Mas Eko. Kodo, uncek ya ngono bojone ya menerima kekurangan. Menerima kekurangannya dia. Ya alhamdulillah Mas yen gelem nampa kekurangane kuwi uripe iki ayem tentrem. Dadi sempurna. Nah, ora kaya Mbak Yu wae. Ngopo? Ya karo kowe gurjur padu wae proses wae luar ban. Proses Mbak. Amin ya Allah, amin. Lah, amin murah mati. Slendro. Slendro. Slendro, apa Mas Mantri? Dawuhipun Pak Wasidi wonten caping gunung. Pak Wasidi.
Jenggleng? Caping, oh iya. Ya diatur keno para tamu, jenggleng boten pak, ngono. Pak Wasidi sengersane, jenggleng boten pak? Jenggleng. Jenggleng? Oh jenggleng. Jenggleng. Pak, nge jenggleng mas uncek ya mangke, ngangge gulung-gulung. Nge? Gulung-gulung munggah, mudun, munggah, udah. Ojo, eh. Udah bareng? Udah rumah samu kene tuyul wong. Wong kene mau mlebu kene lho ana ibu-ibu among tamu sing latah. Piye bubuke? Kok ana medhok lho aku arep blundung. Kene sing latah asu ngono lho. Hei, kae mau ora ngono kuwi. Latah kok. Kowe nek mlaku kudu ati-ati. Lah ngopo? Omah anu cathok kucing mlaku. Aku duwe kancane. Ayo capek kuno. Sapun bengi nyawa jenggleng mak ketuk. Masa mak slemet ngono ora krasa. Ora, emang wis urung jan. Jenggleng mak ketuplik ngono tok iki apa. Ora nganggo kuwi to. Gombel, gombel. Gombel iki lek kudu aman to, Mbak. Aman iki. Alah kuwi medeni. Lunyu mah geblak malah tanggungan. Mas. Mas Mantri. Jangkrik kowe plecet. Ora iso medhok. Ora iso medhok tenanan. Kosek-kosek deloken sik nek kok kene ngong isor ngene mau ora pas lho nek ngene lho deloken. Ya iso pas. Kamburi. Apa pengarep? Atau maju madurit, madurit. Anu teh aku. Buri, buri. Anu buri, buri. Buri ya. Buri. Kena kena ketara ngono lho. Rit. Kowe nek turu bareng yo. Apa? Kaya digremeti uler kae. Lambene. Kaya ngeloni anake. Ayo. Yen memajang. Eh nganggo dijanjut. Genti kowe sing genti kowe sing jengleng, genti kowe. Hah? Genti kono lho sing jengleng nah. Lah mau krasa urung? Alah wong urung krasa kok baleni sik. Yen memajang. Kan obah malah ketinggian kok ora. Wong menenge mesle kok. Ya wis aku iki menang, Kendang. Kuning. Yo, le. Ot. Wis. Hah? Wis. Wis iki. Wis. Wis ya. Ora krasa meneh. Ora. Mati rasa iki. Cek mati rasa iki. Ya Allah. Jijak meneh karo kowe jijak yo. Apa kowe pilih sing kalene perawan? Apa enek sing perawan? Lha iki lho. Coba sik kene nduk nyoba tok ngene. Piye? Rasa sing perawan. Cinta malah wedi. Ae sing perawane terus mbayangke keri nok isano. Aku iki mau ya keri tok emungan mbayang kene. Ayo ganti Mas Mantri lho sing jegleng. Nah. Rasa pura. Kembang wae wetowo. Angguno alon-alon wae. Heeh, heeh. Kang ngene ya wenake.
enak kok ngene kok. Alah. Yerit. Yerit. Wah, yo musek. Piye? Piye rasane piye? Matuk ngono. Penak. Ora, nek mau rumak tuk ngono. Ora kowe gur meneng ae kok kene krasa penak to. Aku lah usek ra ukur kok ora krasa blas. Muyer kok. Ayo. Pacitan Sarawi. Jual gantung gantung aku cuka kondo soyo kus. Gandos sing ora nyawati. Gandos bangun. Kancamu cek. Kancamu. Halo Le. Sik, kancamu TPA. Salim. Enggak apa-apa. Enggak apa-apa, Le. Salim. Salim enggak usah takut. Yo. Kancamu TPA dalam. Adik-adik semua tak tanyain ya. Ini Mas Uncek ganteng apa enggak? Ganteng apa enggak? Ganteng. Oh, ganteng. Lele. Cacine iki rapus-apus. Lele tak kandani. Minta suruh beliin mama. Ini mainan bagus banget bisa pipi sendiri oleh. Ngawur. Mbak Rini tira cetoy. Masa mainan bisa pipi sendiri. Mainannya bisa pipis. Ayo Mas Mantri. Panas udan. Udan panas udan. Aling. Reoknya buatan Pak Wasidi. Pak Wasidi sih. Sing riya kula napa Mas Mantri? Ah, kowe iki 2 juta kok arep disik. Kowe iki kudu disiksa, 2 juta kok ora disiksa. Sik, Mas. Kusik. Ngomongmu sing ngomong 2 juta sapa? 2 juta kok ora disiksa iki apa? Ora sing ngomong 2 juta sapa? Pak Wasidi. Pak Wasidi ngomong 2 juta. Teko nggonku ora tekan semono iki. Berarti aku dimakelar ya. Dikekrek. Yo. Siapkan. Panas udan panas. Yo orang gombal apa barang tuh? Anu Pak Wasidi, yo. Request sing dhisik ngono. Apa botoke kabeh yo? Wis mudeng aku reokan sik sedili. Oh iya. Yo. Aling. Panas udan aling. Capi. Hey!
hebat tepuk tangan kabeh hebat ini ngapa toh ngapa kowe ora tepuk tangan tulungan aku kodrok Wek asline kodrok kok. Eh lagi tepuk tangan. Aku jaluk tulung ora iso bali iki lho. Kok malah tepuk tangan. Kodrok. Lah yo tepuk tangan. Kose. Kowe njijan jempali omane sikile gojek. Ora jong dikira. Tak kira iki anu apa? Jaluk tepuk tangan. Jaluk jaluk ngono. Tepuk tangan lho. Iki ngopo? Aku ne bodani. Pak Wasi direkuesi nganggo udan diudani ngono malu. Mas ngopo lho? Wis menengo wae 2 juta kok. Meneng. Pesiksa. Awas kalunge larang. Ya Allah, iki larang ki MCI. Iki bandule ndi, Mang? Aman. Iya. Cangkrik. Kowe kok kowe kok kena hukum lho kowe kok. Penganiayaan di bawah umur. Mas uncek tak kandhani. Nek jenenge bintang tamu ki totalitas. Iki gak kene-kene. Sikile. Kualik yo. Das lo. Dilakon apa to, Ron? Permintaan Pak Wasi. Ya Allah iki. Sik iki dibenake sik benake sik ngarepe. Wes. Menikah balita sehat dia balita sehat. Aku arep dadek ke apa? Kowe iso ora gorene alon-alon. Tangan kanan nak masukkan dulu, tangan kiri nak masukkan dulu. Ibu. Iya. Bu. Iya cah bagus iki. Apake matine kapan iki? Oh ya digecek apa pile. Le cah bagus. Pake kasar maine kok. Le cah bagus kowe ngelak ora le. Ajak Mimi orang le. Mi. Ayo nang beri ya. Mi teh kok. Orang mi susu toh. Ma. Mbak tak mi susu. Aku ingin mi cucu ibu mabuk. Mabuk baku. Neng buri neng sapi. Mabuk ingin mabuk. Awis. Yo. Mana? Yo. Yo. Dajak ke. Ganti. Hah? Tok. Waka-waka bir. Waka-waka ki apa? Apa toh?
kawa-kawa. Oh, kawa-kawa salah, salah. Ini minuman yang memabukkan. Oh, tidak boleh ya? Tidak boleh. Untuk sedot yang buri sih. Oh, saya mataku kelilipan. Ah, ibu nang to, Bu? Bu, bu eh? Cepat. Ajo. Oh, ganti mi. Mi apa? Jaluk ganti apa? Minting. Entel. Oh ya. Eh, kau saya. Bayak-bayak rapatnya enak. Kosek-kosek, gue mau lah eneng leng pas koprol sikilmu neng dhuwur ono malo. Gocok ono sikile neng dhuwur. Wah mau. Orang-orang eneng permintaan tenin, ku tambahin. Permintaannya sapa? Pasti di menengosek, apek kengko. Ngatek sik. Di pesisan sing mesekso. Ngatek sikile neng dhuwur. Mau lo gue ngini mau sikilmu. Gak aku buat jungli aku gak. Aku trauma aku gak. Aku depan yang solo dibanting wong mendem kok. Eh tane ora. Dijungkli aku seminggu ra iso nyambut gawe lho. Ora demi Allah ora dijungkirke ora permintaan. Wis kon manut to. Sikile nang dhuwur malah tung-tung tak tung-tung. Ya kose. Seimbangan. Kosok kowe iki ra sempakan blas. Tak kira mambu apa? Jagrek ora ana. Ya nggowo cilik. Sampun mawasi di. Eh alam sak. Derek. Bos cekap. Nanggap dhewe. Eh, sok yen tetak ngomong kon nanggap kene ya. Kowe tak mau tetak. Hah? Mau. Kowe mau tetak. Kowe kok tetak le. Ora kok gur melu. Manutok nonton rame lurun. Ya, dilanjut Rene. Aku mata pegap. Ya Rene. Ino mane. Nadian. Urung ya. Urung tak? Urung pas tak peta tutup. Ora yo pake aku yo. Ala rapopo. Yo totalitas kerja yo. Arana karo ingok-ingok digandeng terus yo. Tak gandeng terus. Nek saut garangan malah cotong. Ya, halo Pak yang di atas, Pak. Halo, Pak. Pusik. Pusik. Halo, Pak. Eh, Pak iki ngantuk apa piye to? Iki jane ngopo to iki? Halo. Ora lho. Aku rono cajine malah ngrutuk rene iki. Iki koncone kok. Ya le ngeteti ya le. Nggih, aku tak nyambut gawe sik.
Ngaco ngajak tulanan. Temannya penyambut gawe dulu ya. Ya, yuk Mas yuk. Iya. Dek jaman. Ben yo kersane to nanggap boben ora yo boben lho. Kowe iki tak lareske peneng kene ben lares kok. Alah kok nang wis rejeki yo engko nanggap, nganggep putune iki aku soben tetak kowe kudu nanggap. Kae ngono kan yo. Siap. Siap gecak cilik dinot. Pun pirsa dereng Pak sing wonten mriki. Pun ketinggal napa Mas Uncek minggah mriki nggih? Mbak, sik aku menungso nyat katon po nyat ora to iki. Pancen kok ngarepe ngomong ora ketok iki. Sing buri kalau Bu Elo, luar dibonusi Bu E, harus sawer Bu E ini ayo, Bu E sama biju, ayo. Halo Ibu yang baju hijau, mau nyawer lo, ayo dicaketi lo, dirokok ke. Sampun Bu, sampun Ibu ini, sidik ini jeru lo. Niki pun ngati kok yora persom, Bu. Dikira berangkang aku. Iya Bu E, semenika. Mriki Mas Uncil Kajeng kula sami. Oh ngaten nggih. Pokoke sehat sedayanipun Bapak Ibu nggih. Lancar rezekinipun. Amin. Ya. Lanjut sih. Ya. Aku pokono. Ya kono. Ayo. Budhe aja diukur, Dek. Ora urung pas blumbangan kok. Ya. Sakar bisa. Iki lho, ya. Peparing bebunga 50.000 saking Pak Lewung lakang ngisor. Nggih, lakang ngisor. Klakah. Hah? Kok lak lambemu lakang ngisor gitu ya Allah. Ngerti. Klakah. Oh, klakah. Krunguku ki Pak Lewung lakang ngisor. lagune apa? Ngersane kasunyatan. Kasunyatan yo, sing mindandut siap nanti diaturkan ya, Pak. Coba nuwun Pak Lewung nggih. Mugi berkah barokah. Amin. Dinteke sik caping gunung iki. Ya. Kok diaturke. Dek jaman.
dijak Pargo ra gelem to. Mau garap Pargo. Rodorono sinyale ra tekan. Mriko nggih dipun tengok nggih Pak Lewo nggih dawuhipun. Nah. Iki garap Pargo ya cah kanca. Titi musik. Titi musik. Pimpinane sapa Bu? Titip titipane. Pimpinane Mas Ketip. Oh Mas Ketip. Iya yang ngoten. Saka Taring Wonodaya. Panjenenganipun para tamu putri kageng ingkang satu pek pamulya nembe sasmita sangkatan pangarsaning wargian miwah para katang pangempating karya ludhanging swasana pamaman kawengku pamotang sang pamangku gati panjenenganipun bapa Wasidi miwah panjenenganipun Ibu Suryanti Keparang lampang tata upacara kelajenganipun inggih karena panjenenganipun Bapak Wasidi sekalian, ngentas pitulus atmojo.